Piye ya wong lanang sing gemati karo wong wedok. Gengsine dhuwur, wong wedok gengsinan. Aja tersinggung, Bu. Wong wedok ki serandal elek, gengsi. Ayo klambi elek. Omah elek. Sepeda elek. Gulu gak dikalungi. Kuping gak dianting-antingi. Lengan gak digelangi. Driji gak dicincini. Gengsi, wajah gak dipupuri, gengsi. Wong wedok nu ngoten niku. Bener ta, Bu? Mula nek dandan suwi, Pak. Wong wedok dandan suwi. Wong wedok ki moh kok tampil apa? Tampil ino rendah moh, ketok asor, ketok melarat moh wong wedok niku. Moh gengsi. Mula ngalor idul gawanane tas ngono to, Pak. Kuwi ketok kaya wong sugih duwite akeh ngono. Padahal isine iki PPO, Ramason. Langkung-langkung datang segenap panitia penyelenggara halal bihalal, keluarga besar jamaah masjid napa namanya Nurul Iman Watualang. Ingkang kula hormati bapak-bapak ibu-ibu jamaah halal bihalal sedaya ingkang dipun rahmati Allah, adik-adik, para santri, para generasi kakung putri ingkang kula banggaaken ingkang kula tresnani. Ugi pendukung acara sound system. Sone saya nggih Bu nggih. Swantene jelas, Pak. Nggih, tak dongakne laris masane, Mas. Niki napa di live streaming, Mas? Mboten namung di syuting off nggih. Oh nggih. Ugi grup selawat napa namine, Gus? Al-Muenak. Niku nama asli apa singkatan? Asli Muenak. Nggih, dari Jogja. Jujuk saja nggih. Nggih Bu, grup niku rena-rena sani. Nganjuk niku kan grup namanya Nababa. Nabuh bareng-bareng. Nggih. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ngawali atur muji syukur alhamdulillah dalu niki kula saged sowan saking Sragen dumugi Masjid Nurul Iman Watualang Ngawi. Leres nggih? Wau sampun ngaos teng Bukisan, Pak. Bukisan Margomulyo Ngawi mriku. Dados niki pun ronde kedua niki. Alhamdulillah saged pepanggihan kali panjenengan sedaya nderekaken acara halal bihalal kanthi mangke wilujeng. Nggih disyukuri alhamdulillah. Kula ngaturaken matur nuwun sanget atas undanganipun. Derek remen, derek bingah ngaturaken selamat kepada panitia atas terselenggaranya acara dalu niki. Luar biasa halal bihalal sing rawuh sak menten kathahé. Lampune nggih puwadang, sone jelas, panggunge ya keren kaya Indosiar. Terang sisan, ya Allah, sing rawuh nggih sehat sedaya Pak nggih. Tepuk tangan dulu untuk panitia, luar biasa nggih. Nggih. Berarti sing gak tepuk tangan wis ngantuk ngono lho, kan mau butuh ngecek tok jane. Pun ngantuk apa, Bu? Kok merem-merem ngono jenengan? Menikmati nggih. Saestu kula nderek remen sanget, tapi sagete kula namung urun donga iki mboten napa, Bu? Sagete namung donga nggih nyuwun kali Allah, mugi-mugi acara niki dipun ridane Allah, dados amal saleh. Kok gak amin to, Pak? Amin telat ora mandi yo, Pak. Ayo to iki wis anyak ya. Sing dhuwur metenteng kok sing isor meneng ae. Monggo sing serius ndonga tenanan mugi-mugi acara niki dipun ridani Allah. Dados amal soleh lan beto manfaat dunya ngantos akhirat. Allahumma mugi-mugi diparingi sehat, panjang umur, tahun ngajeng panggih Ramadan melih lan Ramadan berikutnya. Amin Allahumma amin. Lah ngoten nak kompak. Sholawat lan salam mugi tetap katur datang panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dereki tindak lampahipun, ingkang kita tiru akhlakipun saha ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun. Mugi-mugi
kita sedaya sak keluarga, sak anak turun diakui dados umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha berhak pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Bu, Pak, semangat Pak ya. Pertanyaan, nopo sebabe kok ndadek enten halal bihalal? Coba regu A, ibu-ibu jawab. Pas. Regu B, Pak? Pas. Aku yo melu pas nek ngono. Sederhana Bu, dientenke halal bihalal niki merga kula jenengan gesang teng alam donya niki ngrumaosi gadah dosa kok donya ku sapa? Dosa ngoten. Merga sampun dipun nas al insanu mahalul khata' wan nisyan, menungso niku panggonan salah, panggonan lali. Menungso niku panggonan salah, panggonan lali. Wong salah niku entuke dosa. Salah kalih Allah nggih dosa, salah karo sepadha-padha nggih dosa. Bapak Ibu nate salah mboten? Nate salah mboten, Pak? Berarti gadah dosa. Pinten? Jujur ya. Ajeng napa dosane? Ditabung ngono. Bapak Ibu monggo niki penting, dosa niki monggo diicali, aja nganti digawa mati. Mati kok cek katutan dosa bakale nampa siksa ngoten. Saged napi nggih? Kok ngoten lho Pak nggih, merga kula jenengan riyen jaman lahir neng donya, cenger bayi lahir niku Bu, gak nggawa dosa. Niki rak bayi kawakan to. Gitu Bu. Jane urip niki sederhana Pak. Diwe urip pirang tahun ning donya apa 50 tahun, apa 60 tahun, apa 70 tahun niku jane mung kon usaha piye carane engko nek sedo ya kaya jaman nek lahir. Maksude nek lahire gak nggawa dosa, mati ya aja katutan ngono tok, insyaallah engko mlebu warga. Allahumma. Maksaku jelas sih? Nggih, paham Pak nggih. Bapak Ibu, cerita mati kemutan. Niki perintis riyen Mbah sinten, Mbah Yai sinten? Mbah Yai Purnama, Mbah Rusti sekalian nggih. Nggo di-Fatihah nggih Bu. Kanjeng Nabi ngendika man lam yaskurilnas lam yaskurillah. Wong sing gak syukur karo menungso, gak syukur karo pangeran. Mulane awake dhewe ditinggali masjid kados ngeten perjuangan niki jasane para-para sesepuh. Mugi-mugi beliau teng alam barzah paringi nikmat kali Allah taala. Kita saged nerusaken perjuanganipun nggih. Ala hadiniyah lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur suwun. Teruske nggih Bu Pak nggih. Kula jarang-jarang ngaji mriki. Mriki nek pengajian umumnya rampung jam pinten nggih? Kula tak menyesuaikan. Bu, Ibu. Jenengan seneng dawa apa cendak Bu? Oh dawa ya. Nek Pak seneng suwe apa sedelok Pak? Suwe to. Dawa terus suwe. Nggih pun mengke mang dawakne mang suwekne dhewe. Mboten sadiwatesi nggih. Ngaji kelas-kelasan mawon ku nek keseleren ngono nggih. Padahal wis kesel aku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kula balen niki penting Bapak Ibu. Dadi urip niki asline kan berusaha piye carane engko nek sedo sak wayah-wayah kaya ndek lahir. Lahire gak nggawa dosa, sedo ya aja katutan dosa. Mlakne dosa niki diresiki terus. Ngoten nggih? Lah gandeng awake dhewe gak ngerti kapan leh sedo, rak mboten ngertos Pak. Mung diparingi keterangan
Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajale menungsa mongko gak iso diundur gak iso dijokke mung dikabari ngono tok. Tapi sok kapan niku gak diwehi ngerti karo Allah. Ngoten lho. Iki antri kok padha raruwe mungkin jenengan dhisik aku ora ngerti lho Bu. Apa aku sing keri terserah lah. Niku urusane Allah, muga-muga husnul khotimah nggih. Allahumma gandeng awake dhewe gak ngerti kapan les itu, mulane nek ngresiki dosa niku aja diundur, aja ditunda, aja dirende. Mosok ngresiki dosa setahun sepisan. Ngoten lho Bu. Asline Pak, tuntunane agama niku ngeten, salah langsung njaluk ngapura, salah njaluk ngapura ngoten. Nek salah karo Allah ya njaluk ngapura kali Allah, gitu nggih. Salah karo menungso ya njaluk ngapura karo menungso. Selak kedisian mati, ngoten. Nggih Pak, pun matur nuwun. Mboten sarepat. Kula nek ngomong mboten ngombe Pak. Nek ngombene pas gak ngomong. Nggih matur nuwun. Ngoten nggih Bu nggih. Kayak pakaian lho Bu, kotor dicuci. Terus aja dinteni setahun ngoten lho. Reget ya dicuci, engko pas dienggo ngaji pas resik ngoten. Kaya nek jenengan ngaji fikih, ngapunten. Toya pipis niku rak najis, Pak. Nggih. Cara agama. Lah, mulane ajarane nek bar pipis yuk langsung cawik, aja ditunda-tunda. Ben gak nggawa najis nang ngendi-ngendi ngoten lho, Pak. Bar pipis cawik ya sing rutin terus. Aja ditunda. Kowe mau pipis dek gak cawek ngopo? Lah engko larunga ya pipis neh, aja ngono. Ngertos maksudku lho? Salah ndang njaluk ngapura, salah karo tangga njaluk ngapura tanggane, salah karo bojo njaluk ngapura bojo, selak kedisian sedo. Dadi ku nek sedo ben keadaan resik gak nggawa dosa. Paham to nggih? Lah wong Jawa ngono kuwi angel. Isone tibake setahun pisan ning sasi Sawal ngono lho Bu. Kula niku nggumun kok kalih kiai-kiai riyen niku. Kiai sepuh jan kok pirsa lho nek wong watu walang ki ngaku salah setahun pisan kok eruh ngono lho. Biyen piye lek iki. Ya sasi Sawal ki mung delok ragane wong ngaku bener. Mriki enten mboten tradisi nek petuk kanca njaluk ngapura nek sasi Sawal. Budhe lepat kula di sepura nggih. Ya padha-padha. Enten-enten niku mboten. Lah iya kuwi nek gak Sawal wis ora lho, Pak. Nggih ora niku. Nggih napa nggih? Nah, engko maca istighfar sih Bapak Bu nggih. Maca istighfar diringi Mas ya, regrup wenak. Wenak apa menak mau? Menak ya. Apa maca istighfar sareng-sareng ya, Bu. Diniati atine njaluk sepura Gusti Allah nggih. Enten kiblat ya, Mas? Nadane sepira astagfirullah. Golek sampean nututi ya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Bangga. Astaghfirullah terbang minal khotaya Rabbi zidni ilman nafi'an wa zidni amalan shalihan. Ya Allah Gusti nyuwun pangapura sakadahipun dosa kawula lan dosanipun tiyang sepuh kula lan dosanipun guru-guru kula
sholli ala sayyidina Muhammad. Amin Allahumma. Mugi-mugi dosa kita teng ngapura nggih. Diteruske Bapak Ibu nggih. Mulane tenggene Al-Qur'an niku sing biasa kangge acara halal bihalal surat Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Dan bergegaslah kamu, bersegeralah kamu kepada ampunan Tuhanmu. Lho Bu, nek njaluk ngapura aja ditunda-tunda nggih. Salah tentang njaluk ngapura. Wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Lan Allah wis nyawisi swarga sing jembare padha karo langit lan bumi. Bu, Ibu, jenengan pengen teng swarga apa neraka? Swarga. Allahumma. Pak, swarga apa neraka, Pak? Kok sego? Sing cetha to, Pak? Sego. Napa? Swarga. Muga-muga keturutan nggih Allahumma. Saiki jujur. Kan awake dhewe tau urus swarga to, Pak? Dereng to? Nembe yakin itu to nggih. Tapi kula suwun jujur Pak, bapak-bapak, Pak Lek, jenengan kok pengen teng swarga niku sing jenengan pingini banget apa Pak asline? Oh widodari lho ya lho. Kok padha ya? Padha Pak, aku ngajine ngendi-endi widodari ya. Wingi aku nang Magelang widodari. Nek wong wedok kok beda. Bu, ayo jujur Ibu. Jenengan pengen teng swarga ya asline sing mbok senengi banget apa? Gak widodoro, gak muni Pak. Wong wedok kuwi senengane bangsa keindahan, rumah mewah, nggih Bu nggih. Lho mantuk. Mas-masan teng krempyong ngono to? Duit to ta? Widodoro gak Pak, wis gak. Sampeyan ketok wis jeleh Bu karo sampeyan ketoke. Niku wis kudrat tok Bu, kudrat. Pancen wonten niku. Dadi laki-laki itu memang ya kalahnya karo wanita. Wong lanang karo wong ayu klenger. Nek wong wedok kalah karo bondo, kemewahan. Nggih. Saestu, Pak. Wong lanang nek ditekoki kowe nek milih golek bojo milih sing apa ngono jawabe padha, Mas. Padha. Kowe milih apa, Mas? Ayu. Kowe ayu. Kowe ayu. Ayu, Pak. Wong wedok gak, Mas. Aku tahu ngecek kok. Kowe nek pengen bojo sing apa? Ganteng. Kowe mapan, betul nek? Kowe sugih, kowe pinter, betul nek? Wong wedok ngono iki Mas. Gak ganteng ngono, ketoke nomor pira ngono. Lho kuwi kodrat. Ya muga-muga keturutan nggih Allahumma. Tapi niki pun dikabari Allah, Pak. Enten swarga sing jembare padha karo langit lan bumi. Mangkene teng pundi? Swarga kok jembare padha karo langit lan bumi niku manggone teng pundi swarga niku? Teng donya. Ya Allah kok gak iso jawab to. Teng donya sing enek langit bumi rak donya to nggih. Swarga sing jembare langit lan bumi niku manggone teng donya mriki. Mula ana istilah surga dunia. Kok ketoke gak do ngandel to. Nek swarga sing hakikat neng akhirat Pak niku gak iso diceritakne Bu. Sepiro ambane gak iso diceritakne, rupane kaya apa gak iso diceritakne Mas, gak bisa. Gak iso dijelaske saiki. Mulane dijelaske nek swarga kok ambane padha karo langit lan bumi niku manggone teng donya. Mulane Bapak Ibu nek pengen teng swarga gak usah ngenteni akhirat, ning donya wis iso. Engko anggere jenengan ning donya kuwi rasane kaya swarga, kok otomatis tekan kono manggon ning swarga. Allahumma. Wong kono iku saka kene iki arep mrono. Ngertos nggih? Dadi asline penting kono apa penting kene? Penting kene. Kene piye tekan kono, ngoten lho. Kok ketoke gak mathuk to? Nggih Bu nggih. Kanjeng Nabi nate ngendika baiti jannati, rumahku surgaku. Kuwi ning donya apa ning akhirat?
neng donya. Dadi sederhana, Pak. Gak sado-ado, ayo nek pengen manggon swarga sing tenan besok ning akhirat diawali saka omahe dhewe-dhewe. Wis, angger rumah tangga kok ayem, tentrem, bahagia, gak tahu tukaran. Kaya neng, Pak ya. Ya upama tukaran kan terus langsung saling maaf-memaafkan ya Bu ya. Ngoten. Niku swarga, Pak. Gak susah. Kira-kira teng swarga ana wong susah mboten, Bu? Mboten, nek sampean nang donya jek susah berarti rung ngrasakne swarga, ngoten lho, Pak. Kuwi sampean yo gak iso ning swarga kono. Kok ketoke malah nyelot ra mathuk suwe-suwe. Nggih, dadi donya kalih akhirat niku satu kesatuan, Mas. Enggak bisa dipisah. Ya kaya emper karo omah niku lho, Bu. Emper rak dudu omah to. Tapi nek sampean wis leye-leye nang emper rak ya enak ya, Bu ya. Senajan rung iso mlebu omah. Ngoten, Mas. Dadi ning donya iki kudu disetel atine sing ayem, sing damai, bahagia, nyaman, bungah, aja susah. Nek jek susah berarti urung swarga. Kok do mencep? Setuju ya, Pak? Aja kulino susah, Bu. Sing mbok susahi apa? Wong susah niku marakne lara. Akeh wong lara mergo atine susah, akeh wong sehat mergo atine bungah. Kuwi ya pesene Allah, la takhaf wa la tahzan. Urip ki aja wedi, aja susah. Sing mbok wedeni apa Gusti Allah ngancani terus, bener nggih? Sing disusahi apa rezeki ya dijatah. Kuwi nek lagune yo nyanyi bareng. Buat apa? Gak do sekolah to ya Allah, ya Allah. Ayo tebaki lagu nasional loh. Buat apa? Buat apa? Susah itu. Pintere ya Allah. Ora ulem teluhe mecoco. Dilatih nggih, Bu. Aja susah nggih. Nyusahin apa? Wis muga-muga mlebu swarga nggih Allahumma. Lagune tiket swarga sing bisa to? Laguku tiket swarga. Nah, sepira nadane enak iki ya. Ngisore sithik, kedhuwur niku suara putri. Na sampeyan ya. Napa kok kliru kono gak paham ya. Suwarga tansah mengolawange dicawesake kanggo sapa wae. Ya intro. Gak apa-apa ya. Pakai selawatan ya Bu, selingan nggih ben boten tekan. Kok kali disambi Pak, santai mawon kok. Kok Bu, oh dia stop mundur, berkat oh ya wis. Ayo Bu selawatan, boten saged toh? Ya Allah, ya Allah. Siang pantara. Astagfirullah. Apa ganti kuwi ya? Astagfirullah. Anu selawate sing gampang ya Rasulullah saged Bu Pak. Jajal latihan sih. Ya Rasul. Sik Mas, latihan sih Mas. Terus terus. Ya Rafi'as. Oh ya Allah. Anu Mbak, manut kono manut pengunjung ya. Wah, kene petentengan aku malah liar-liar. Ya Rasulullah nggih. Ya, sing selawate banter ikhlas tak dongakno ndang iso ziarah Mekah Madinah, kaji umrah sak putra wayah. Utange ndang lunas berkah selawat, rumah tanggane tentrem, anake saleh salihah, sedane husnul khatimah. Sing gak selawatan tak dongakno muga-muga gak apa-apa. Tiket Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wah ya mau enak tenan kok. Pripun kok wis wengi ya? Pun wengi lho Pak lho.
Wis jam 11 kurang 9 menit dereng ding jam 11. Sing kuat nggih Bapak Ibu nggih. Dados kula wangsuli Bapak Ibu monggo mumpung sih teng donya niki kita berusaha memasuki surga dunia. Ngoten nggih. Pripun carane disetel atine sing ayem, sing bunga, ya Bu ya. Setuju nggih? Penting niki aja susah. Carane piye ben bungah niku? Sadurunge kula teruske ayate Pak, tak enggokno sithik ben paham. Soale padha-padha roh swarga ki kaya apa, tapi kesane swarga iki panggonan sing nyenengno. Ora ngoten nggih, Pak? Sing nyenengno, damai, nyaman, gak sedih, gak enek wong nesu teng swarga niku. Mulane ning donya ki ngamukan ku tekan kono ya gak iso ning swarga. Swarga isine wong ngamuk ora diseneni iki kok sing mlebokne rene sapa ora ngono kok. Ngertos nggih? Ayo sing difokusi teng donya ki dirasakne kaya nikmati swarga. Carane bersyukur Bapak Ibu. Rumus niku pun gak iso dihindari. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sapa sing gak apal dalil kuwi? Angger bersyukur ora ditambahi nikmat. Ngeten. Nggo tak aturi ilmu gampang diapalne. Resepe urip ayem nggih Bu nggih. Sing ana disyukuri. Bareng. Sing ra ana aja digoleki. Ayo, sing ra ana sing turah didum. Kok ngguyu ta? Ayo diapalne sesuk testing lho. Baleni ayo. Sing ana disyukuri. 1 2 3. Sing ana disyukuri. Sing ra ana aja di sing turah didum. Praktek ning ora ayem. Lho iku kehidupan sehari. Contoh tak aturi contoh. Panggung kula niki keng mriku ketinggal Pak Bu. Meja kula ketinggal nggih. Lho Bu, kula kali panitia disuguh wedang kopi, wedang jahe lho. Niki rak rezeki kula to. Nah aku pengen ayem Pak. Yo iki tak syukuri lho Pak. Sing ana iki lho. Tak syukuri, ngertos? Ngene iki ndang tak ombe bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bu. Ngeten iki sing ngladeni kula bungah apa susah? Seneng apa susah? Seneng. Wah, seneng aku lega. Nek sing ngladenku seneng, Allah nggih seneng, Bu. Ngeten iki Gusti Allah ngene, makruf. Panitia ki mau ngeterke rezeki ki sing ngantum aku. Nek mbok ombe tak tambahi. Syukuri ngoten niku Bu. Saged paham Pak? Mare sing mbok pikir utang terus kok. Nggih. Aku rasa goleki sing ora nomor loro sing ra ana aja. Aku nek golek sing gak ana ya kacau lho Bu. Jane kene iki po gak usum wedang-wedang teh apa degan ngono jajal lho. Ora kono, Pak garek ngokop kok gambleh ra ngono. Ngaji ngeten iki paham, Pak? Iki tenanan lho, Bu. Yo kudu main rasa lah. Minimal dheke gelo. Wah, tuas pratak suguh teh lak ngono. Aku ngelakne dheke. Ngertos, Bu? Ngene iki Allah ya ngene. Makruf. Panitia ki mau ngeterno. Rezeki sing ngandum aku. Gak mbok tampa, gak tak waene neh kowe ngono lho. Aku ya wedi. Syukuri ngoten niku, Pak. Kok ketoke gak matuk to ngaji ngene. Paham mboten, Pak? Ayo diapalke. Sing ana disyukuri. Sing ra ana rasa digoleki. Pak, upamane esuk-esuk wis disuguh buke sarapan. Wis enek sego, lawe, sambel pecel upamane. Wis karo tempe ya wis, Pak. Iku ndang dinikmati bismillahirrahmanirrahim. Syukur apal dongane. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Nek gak apal ya bismillah ya, Pak ya. Dinikmati mau rasa mikir kono-kono. Syukur sampean ngaturke matur nuwun, muga-muga sing masak iki dibebokne swarga. Muga-muga sing nandur pari. Kan sego iki saka pari ya, Pak.
Kan wong kabeh niku Bu sing ngladeni sampean. Sing nyambel muga-muga di ngapura dosane, sing nandur lombok muga-muga mlusuh. Dah apike Gusti Allah dah seneng karo sampean. Rasa golek sing ora ono. Bu, gak enek ndok-ndok ngono ngene jajal. Sing wedok ya anyel kene ndokmu tak gorenge rak malah kono. Anu paham nggih Bu? Iki gak guyon mung lucu tapi iki ilmu tenanan. Ayo sing ana disyukuri, rasa golek sing ora ono. Nek mathuk ora mathuk ya wis. Mathuk nggih. Sing nomor 3 mau apa? Sing turah didum. Aja dilebokne kulkas. Lho nggih napa, Pak? Oh, mlebu kulkas nek panganan buah ben awet monggo. Panganan mateng lho Bu, turah lebokne kulkas didum ah. Nek mathuk rezeki kaya banyu, Pak. Rezeki kaya banyu, apa meneh duit. Bu, Ibu, duit niku kok duit niku banyu niku sing sae banyu mandek apa banyu mili. Mili, mulane tembunge mili kan mengalir to. Dananya mengalir kemana ngono to, aliran dana. Dadi duit iku kudu mengalir aja mbok ndekno. Dadi setruk engko malahan. Terus turah didum ngono. Iki to Bu, iki engko terus tang aku ki yo gak entek. Iki engko yo gak mungkin tak entek. Wetengku yo ramot ngono lho. Iki engko ora mungkin yo entek yo ora, iki yo entek. Lah iki kan turah. Yo didum mbah engko tak wehne sapa, mosok tak go mulih. Mas tolong golekne plastik Mas. Tak adahane go mulih. Engko rak pengunjung. Ya Allah amit-amit Pak Ma'ruf kere rak ngono kok. Ngertos? Turah ki didum. Wong iki wis do batin. Aku kok iki ngono wis do batin. Heeh to? Aku biyen dadi santri ya ngono kok. Agar derek kiai wis mesti seneng sisane. Paham ya Bu ya? Baleni. Pokoke sing ana disyukuri. Terus sing ra ana aja digoleki. Mathuk. Sing turah didum. Nomor 2, iki jek enek nek atine pengen ayem. Nuruti kepinginan, wong rak di kepinginan apa? Ngukur kekuatan. Ayo diapalke, nuruti kepinginan, ngukur kekuatan. Paham Bu ngeten iki? Nek ora kuat aja urip niku sing penting fungsi dudu gengsi. Piye? Mathuk nggih. Wong iki ndek pinginan monggo ning ngukur kekuatan. Kayak wingi pamane lebaran, waduh, kengko aku leh silaturahmi ning gone dulur piye ya gak di kendaraan. Ah, tuku pit motor anyar. Oleh, nek duit monggo, gak dilarang, Mas. Pit motor anyar rega 40 juta boleh nek kuat niku mboten dilarang. Sing gak kuat iki lho Pak, aja terus nekat gara-gara gengsi iku sing marakne susah. Gak mathuk kok piye. Mathuk ya Pak ya. Dedet Mang Yuto ya aja pengen pit motor anyar Pak, tuku grand lawas entuk to Mas, grand entuk to 5 lho, ngerti entuk. Wong fungsine padha, tegese fungsine padha ki pit motor anyar ditumpaki watu walang teko Ngawi ya iso. Pit motor lawas watu walang Ngawi ya teko. Malah numpake malah ikhlas ora kreditan kok. Nggih to, sing wedok iso ngamplok. Oh ya Allah, sikile ditampar karo nyanyi-nyanyi betapa hati rindu. Turun dalan. Pada dirimu duhai kekasihku turun dalan. Asik, ayem swarga ngono kuwi. Dilanggar mobil wes ngene gak susah. Malah sing lanang rasa susah kairung lunas. Enak iki. Allah. Ayeme ngono kuwi ndahno. Paham omongan iki paham ya, Bu? Monggo iki dipahami. Baleni nuruti kepinginan, ngukur kekuatan. Nek gak kuat aja nekat. Sing penting dudu gengsi. Nek nuruti gengsi susah. Aku tahu roh Mas. Kan enek wong kon ngiring manten lho, kon ngiring manten. Lah sing digawe kan wong sugih ku. Ketoke ndeke gengsi mbah-mbah, jadi ngiring manten nyilih gelange tanggane ngono. Kene ya usah Bu. Entuk apa? Gelang sili ana dipamerno.
Dalah iring-iringe ndek nunut kancane to. Lah akhire teko nggon resepsi kudu mulih ae. Lah sing dinunuti ya mah. Ayo tang mulih gah. Aku ngenteni rampung aku. Lah kok kesusu mulih salah apa? Gelange dinteni lho. Ora usah, saeneknya. Paham ya Bu ya? Paham ya Pak Ge? Aduh sing penting fungsi dudu gengsi. Pengen tuku TV sing gedhe, pokoke cara agama nek kuat gak dilarang. Mung nek gak kuat aja nekat niki lho Pak sing kadang-kadang tiyang nu do nuruti gengsi, akhirnya susah. Bener to nggih? Wong TV cilik nu gambare padha sing gedhe, Pak. Paman sama nonton Indosiar, isine paman apa? Dangdut Akademi senengane engko ora ya padha. Mosok sing TV cilik terus iklan terus ngono. Ya ora, yu TV ku gak nek dangdute kaya nggonamu. Lah TV cilik ya ora sedeng dileboni dangdut arep. Omongan apa iku? Nggih, paham nggih? Aku pengen tuku jam rego 100 juta. Nek kuat monggo gak dilarang. Sing gak kuat pesen kula, sak duwene wong 100.000 rupiah ki jam ya wis apik lho, Pak. Wong fungsine padha jam larang ya men iki jam 11 upamane. Engko sing jam murah ya jam 11 ya padha. Mosok lagi jam 8 ngono. Jamku tek suwi mlakune gak kaya nggonamu. Lah jam murah ya kalem are. Apa iku? Anu saged ditampi nggih, saged nggih. Sing penting fungsi aja nuruti gengsi. Setuju Bapak Ibu? Terus pertanyaan, sing biasa gengsine dhuwur niku wong lanang apa wong wedok? Wong wedok apa wong lanang? Ngaku ya Bu ya. Sing gengsine dhuwur wong wedok, Pak. Lha bapak-bapak kudu paham. Piye ya wong lanang sing gemati karo wong wedok. Gengsine dhuwur, wong wedok gengsinan. Aja tersinggung, Bu. Wong wedok ki serandal elek, gengsi. Ayo klambi elek. Omah elek. Sepeda elek. Gulu gak dikalungi. Kuping gak dianting-antingi. Lengan gak digelangi. Driji gak dicincini. Gengsi, wajah gak dipupuri, gengsi. Wong wedok nu ngoten niku. Bener ta, Bu? Mula nek dandan suwi, Pak. Wong wedok dandan suwi. Wong wedok ki mah kok tampil apa? Tampil ino rendah mah, ketok asor, ketok melarat mah wong wedok niku. Mah gengsi. Mula ngalor idul gawanane tas ngono to, Pak. Kuwi ketok kaya wong sugih duwite akeh ngono. Padahal isine iki BPO, Ramason, turan snack gitu Bu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nggih, kula nek dandan suwene ra umum. Wong arep jagong lho sing lanang sing ngenteni ning jaba udut entek pirang-pirang semedok sak jam lagi metu, Pak. Wis cantik ya nang pede ning dalan roh kaca cek ngene neh. Ora pede wong wedok niku. Arep gonceng pit motor cek nekuk spion neh. Ngoten wong itu. Bener ta, Bu? Pak mobil cek buka HP, cek kurang pede. Mulane biasane ngapunten rumah tangga yang diuji ekonomi, biasane sing gak kuat ya wong wedok biasane. Biasane lho. Pak kowe gak pengen omah HP, oh ini biasane wong wedok. Sing lanang meneng ae. Gak pengen pit motor apik, oh Pak. Gak pengen anake kuliah gak wis ngoten niku. Wis Bu, urip saenake kah, nek gak golek duit aku tak sing lunga golek duit ya. Wong wedok ngono biasane, Pak. Ujian. Nomor loro, nek diuji sugih duit, biasane sing gak kuat ya wong wedok biasane. Nggih Bu, anggere omah-omah kok sing wedok asile luwih akeh timbang sing lanang. Iku nek imane gak kuat, sing lanang ya terus ra kajen. Terus gak patek doyan mangan, terus angel turu, terus kuru terus. Opnam. Mulane syukur ya Bu kaya ngeten nggih, digawe ayem. Lah kadang do nuruti gengsi ya, Pak. Tanggane tuku apa, aku kudu iso lah kuwi marai. Aja. Sak mampune akhire nekat do kredit. Ngoten to Pak gitu. Nggih, kredit ki cara agama ya oleh ora dilarang, tapi balik mau, Pak. Kuat apa ora ngangsure kan ngoten lho mestine gitu nggih. Aja mung nuruti gengsi. Nek setuju nek kredit iki pamane pegawai negeri ya rada enteng wong garek motong gaji. Lah sing gak di penghasilan tetap ya susah no Pak.
Wong kredit ki angsurane kak mesti, gitu Bu. Tanggal 10 terus, pamane setorane 500 terus kok gak oleh wah. Dene gak di penghasilan tetap ra ya susah. Wong kredit gak entuk lara. Paham, Pak? Wong kredit gak entuk lara, nek lara gak iso nyambut gawe sampean. Gak nyambut gawe gak entuk hasil. Lah setormu piye? Utang neh. Lha aja lho. Nggih. Baleni. Nuruti kepinginan, ngukur kekuatan. Setuju nggih? Urip ki sing penting fungsi, dudu gengsi. Tansah syukur. Tak tembangno aja do turu kok aku isin lho. Urip kudu tansah syukur. Setuju? Ati kudu nrimo sepira pandume Gusti. Ngoten nggih? Ana donya ayo urip sing prasaja. Tibakan lagu apa ki? Gubuk asmara. Ya gak apa Mas. Yen lewat aku kelingan ya. Mungkin ya seneng ya. Bisa Mas ya, enak ya. 1 2 3 4. Monggo Bapak Ibu selingat kok, kula derene kok diwang suling. Urip prasaja Pak tak ganti. Jamane wis makmur tenan, murah sandang, uga murah pangan. Alhamdulillah, tansah syukur mring pangeran, mergo urip sarwa kecukupan. Aja padha leluwian dadekake urip ora tenang. Alhamdulillah, kudu bisa ngancake sungguh karo kebutuhane. Bondo dunya mung titipan, ojo nganti go ambur-amburan. Namung pengin ngleser dolan kire wangi do golek utangan. Ngono iku ra prayoga, mula enggal padha ditinggalno. Ya urip iku sing prasaja, amrih bisa uripe sekeca. Kak selawat salatullah salamuallah. Sakit Bu.
omah kaya wong mantu Mas. Enak nggih Bu nggih. Ngapunten Pak, kula niku soalé nggih seneng nyanyi nggih dasar wong Jawa. Nggih dipeseni almarhum bapak kula, Bapak Mara Sepuh nate pesen le kowe le napa ngertos le nggih mriki. Le napa cung nek mriki? Le kowe iki wong Jawa ya aja nganti ilang Jawamu. Dadi kula ya nggih kula estokne, kula gak diestokne anake jaluk neh kacau aku. Dasar mulane pondoke tak jenengke Wali Songo, dadi kan Jawa, Bu. Kula seneng kok pitutur Jawa, tembang Jawa. Pancen ya Jawa asli. Pitung Jawa sing ngangge Pak kula. Dadi santri kula nek dadi manten tak tekoki weton barang. Aja nganti ging wage karo kene yo enak ya berarti ya. Nggih Jawa asli ya. Asli Jawa. Aja ngece Pak, mosok kuning ngene Cina ngenyaki. Diteruske Bu, wis jam 10 iki. Sing kuat. Dikuatke nggih Pak. Ngimbangi. Nek nonton TV kan kuat teko jam 3 barang. Nggih to? Tunggu toko sedina ya betah. Ngoten. Lah nek ngaji ya dikuat-kuatke. Dimpet. Wingi tarwah ya golek sing cepet tok piye ngumun aku. Mbok nek urusan akhirat kok ngono iki. Buka HP sak jam betah, buka Quran 4 menit itu turu. Ya Allah. Tapi cek kuat ya, cek kuat ya. Nggon iki penting kula aturke Bapak Ibu ngrasake swarga ning donya. Bersyukur. Lan iki tak teruske ayate tandane wong sing manggon swarga Bapak Ibu. Tandha ngertos nggih tandha nggih. Tandha niku biasane ya cocok. Upamane ibu-ibu teng peken mundhut buah. Pelem iki mateng pontah enek tandane to, Bu? Enten, dipijet kok empuk, diambu kok seger berarti mateng. Biasane cocok niku. Tandha. Dipijet kok atos, diambu kok gong enak berarti entah. Dipijet empuk, diambu nek gak enak berarti lah biasane cocok, biasane cocok niku. Lah tandane napa wong sing manggon swarga sing atine ayem niku wau. Alladzina yunfiquna fis-sarai wad-dara. Ayat berikutnya niku, wong-wong sing gelem nginfakne rezekine Bapak Ibu. Sae wontene wekdal longgar napa dene sempit, baik di waktu lapang maupun sempit. Niku wingi dipraktekne Bu pas bodo niku. Mang delok bodo ra gak wong susah. Mbah sing sugih ya mitrai putu, mbah sing melarat ya mitai putu. Sedekah to? Sing putune gak mara malah gelo. Wingi bodo niku luar biasa niku. Ning mung 2 dina tok jane niku terus kok. Yung fikuna fis-sara wad-dara. Monggo Bapak Ibu, sedekahe ditingkatke nggih. Nggih. Carane pripun ben sedekah niku kersa? Ya anu kaya wau kula aturke. Dadi sedaya niki titipane Allah aja dianggep weke dhewe. Wong bondo ki titipan Ibu. Titipan ku ya dudu weke dhewe. Mulane ngeculke ya kudu sing lega. Ora ngoten to nggih? Kaya tukang parkir iku ikhlas ora karuan. Sugih gak sombong, melarat gak susah. Besok-esuk titipi mobil 20 ngono ya biasa, wong dudu weke dhewe kok. Dijogo engko didiku sitok-sitok entek ya gak susah. Pancen mung titipan, ra ngoten to? Ya ati dikondisikan ngoten ora sedekah ya ikhlas, ngoten. Bu, Pak, sedekah ki abot apa enteng asline? Abot apa enteng, Bu? Gayane ora kotakin pakai tak turu nek. Mbok jujur kaya Pak abot apa enteng, Pak? Abot wong cetil. Saya ngusung bener biasa tak jelas nih toh. Kabeh bener Bu, yo abot, yo enteng. Jelas ke mboten? Abote teng pundi, entenge teng pundi ngoten nggih. Sedekah niku Bu, jane gak sedekah tok, ngibadah lah. Entenge teng raga, raga ngertos sih raga. Raga niku fisik. Entenge teng raga lah, abote teng rasa. Ngertos rasa? Jero ati mriko. Engko diapalke entenge teng raga, abote teng abote teng lho kualik ngono ya. Ayo to diwalike kok gak melu kualik. Nerokne ya karo mikir to. Abote teng rasa, entenge teng raga. Contoh misale kula, pamane nek kotak infak, kok kono mlaku ngono to, jenengan batin terus niat
Aku engko arep sedekah. Lah begitu kotake plek nang ngarepe. Jenengan terus dudut dompet. Lur. Iki raga apa rasa? Raga. Abot apa enteng dompet niku? Pirang kintal to kok abot lho. Enteng to? Terus buka duit biak abot apa enteng? Dudut duit lur abot apa enteng? Enteng. Bareng kok abang. Kok ngguyu to? Berarti paham. Bareng sing mbok dudut abang, rasane muni, aja kuwi. Paham nggih? Kleru kuwi sesuk nggih arisan lho. Mendelep neh ngono, Bu. Ayo paham nggih? Dudut lur kok biru 50.000. Aja kuwi kleru ya. Ngono neh sik ana. Mendelep neh. Akhire duit ragil prucut 1.000. Paham nggih? Gue nek wong cetil Pak, jek muni ngene, sedekah ki sunah ora wajib, tur ya ora kudu saiki liya dina ya ora apa-apa. Delepno nek. Kotake ndang disurung, wis gak sida sedekah. Wong ngene iki ketake nang swarga patut mboten? Patut mboten? Mboten. Sing patut sing lomo. Kok gak matuk to? Ayo budi praktekne teng rumah tanggane dhewe-dhewe gawe baiti jannati nggih, rumahku surgaku. Angger sing lanang lomo karo sing wedok, ora ayem, Pak. Nggih. Mulane kula sering matur to, bapak-bapak, nek jenengan kagungan arta ngoten niku aja dicekel dhewe, Pak. Nek sedhi bojo lho, duit niku sing nyekel ben sing wedok. Wong wedok ki senengane duit. Bu, ketoke rungokno kuwi jare. Nggih, dicekel nyenengne bojo, Pak. Wong wedok niku nyekel to, aja mbok haki, Bu. Iki duitku gak oleh. Nek sing golek duit bapak ya kuwi duwite bapak. Ngono lho, paham ya? Sampeyan nyekel tok kan wis seneng to, Bu. Mosok gak titen wong wedok nek nyekel duit langsung wajahe bersinar lho, Pak. Omongane renyah, tawa-tawon. Teh apa kopi ya, Pak? Genah nyekel duit ngono kuwi. Nek gak nyekel duit ya kudu ambrol ae wis. Anake diamuk ngono. Ayo adus ora rembeler kaya pakmu dikeplaki ngono modele. Ana Bu. Lah kuwi ibu nek nyekel duit tugase mblanjakno. Wah praktek rapi. Wis disetel. Wong lanang aja blonjo, Pak. Rusak engko. Wong lanang nek blonjo gak golek barang, golek bakul layu. Gak bahaya ta? Bener nggih? Nah itu kan pinter. Nah iki Bu, perkara blonjo. Jenengan pengen dadi wong sugih apa wong melarat? Sugih apa melarat? Nek pengen dadi wong sugih, nek blonjo Bu, aja ngenyang. Nggih, blonjo tuku sawah iki gak blonjo, Pak. Blonjo ki tuku barang sing regane murah-murah niku lho nggih. Nek tuku sawah ya ngenyang to ya, larang kok ya. Blonjo ngertos, Bu. Ora kok ngene, serius. Kok nek blonjo gak ngenyang kok terus dadi wong sugih gak ngono, Bu. Jenengan iki nek blonjo gak ngenyang otomatis status wis dadi wong sugih mergo perilaku wong sugih ngono kuwi ngeten. Nek blonjo gak tahu kenyang. Bapak Ibu nanti belanja teng mat. Nanti teng mat. Belanja teng mat nanti, Bu. Alfamart nanti. Ngenyang mboten? Sing belanja biasanya wong sugih wong melarat. Lah iya praktekno. Iya, Mas. Tetep nggih. Iki tenanan, Bu. Contoh, Bu, jenengan neng pasar nggo duit 100.000. Terus enek wong dodol sayur, dalah njenengan ngertos, wong iki gak patek mampu. Mbah, gek sepuh. Kacang ki regine pinten, Mbah? Sak until gangsal 1.000. Langsung mang buntelke gangsal 20.000. Gak sak kenyang. Lah niki kangkung niki nggih gangsal 1.000 sak until. Anu mang buntelke gangsal 20. Dite cek pira, Bu? Cek 50. Lah bayem niki sak until pinten sami nggih gangsal 1.000. Mang buntelke gangsal. Cek pira duwite? 20.000. Wis gak apa-apa. Bos jenengan bayar
matur nuwun, Mbah. Wong sugih ngono kuwi ngono lho, Bu. Ngertos? Kok gak matuk to? Ibu. Sing kula critakake niki wau nek jan iso ngono, bedhekan. Sing dodol kira-kira susah apa seneng? Jenengan nyenengne wong niki lho, disenengne Allah. Urusan karo wong iki ngoten niku. Mulane aja nggelakne wong, kuwi digelakne Allah. Aja nglarakne wong, dilarakne Allah. Aja nyakiti wong, disakiti Allah. Ngertos nggih? Nesu ki oleh, sing gak oleh nesoni wong. Ngertos, Mas? Nek nesu dhewe ning kamar ngucuk monggo ngilo dhewe ngono, Bu. Gak enek sing mbok gelakno, gak ana sing terluka. Nek wis urusan karo wong ki urusan karo pangeran masalahe, Pak. Nggih. Paham nggih? Jenengan ora kudu langsung bae. Alhamdulillah masyaallah. Ora rasah mbok jaluk ora langsung muga-muga rezekine tak langsung donga. Jajal nek gak matuk tak walik. Godhet 100. Mbah, kacang regane pinten iki sak until gangsal 1000. Larange ya Allah. 2000 ya, Mbah. Ora, bungkeng e kok. Mosok wong sugih ngene opo? Nggih, matuk nggih. Bae sing dodol ya gelo. Akhire gak sida tuku malah ngorak-ngarik maido ora tuku lho tambah gelakne wong. Kita sampean ngenyek kacang nu sing tersinggung Gusti Allah lho, Bu. Mergo sing gawe kacang ki pangeran. Kene apa mboten? Ya kudu tekanmu Pak nek ngaji ben otok pangeran ben ayem. Nek gak sambung Gusti Allah apa ya iso ayem ati niku ya Bu ya. Engko tak dongakne rezekine kathah jenengan. Dilatih sesuk. Lah ora sosok ngantek mah itu apa pelem sak upil-upil, pelem kok sak upil terus irunge sepira. Kadang jan masyaallah mbok rasa ngono. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tak baleni tandane wong sing manggon swarga wong sing seneng sedekah. Iki gak perkara akeh sithike, Pak, ora. Wong sedekah sesuai karo kemampuane kita nggih. Sing penting sedekahe ngoten. Ya kaya endhog iki lho Bu, gedhe cilik kan delok sing endhog sapa, pantese kan ngono. Endhog kok gedhi, endhog banyak ya pantes to. Kok cilik? Lah manuk emprit kan ngono. Lah nek diwalik piye? Mosok banyak endhoge sak endhog manuk emprit lucu. Sing ngesakno malah manuk emprit kon endhog sak endhog banyak ya ora iso. Jahitane 17 malah. Ngertos nggih? Muga-muga rezekine berkah. Dadi wong lomo Allahumma. Kula aturke manfaate sedekah. Cek kuat mirengke Bapak Ibu. Ben mantep nggih. Jane niki katun bulan-bulan kula sering matur siji wong sedekah niku njembarke rezeki. Allahumma. Mang delok to wong lomo ora gak tambah melarat. Ngoten lho Mas. Nomor 2, sedekah niku marakne slamet. As-shadaqatu tatma'ul bala. Sedekah iku nolak bala. Sedekah nolak bala. Mirsani kula, sedekah nolak bala. Ngene prakteke sedekah sik apa balak sik, Bu? Sedekah sik. Lah awake dhewe sosok walik. Wis kadung kena balak lagi mbok tolak ngono lho. Ngertos nggih? Padha-padha nglebone nang nggon sikil tapi nek kaos kaki karo sepatu dhisik sepatu niki ya lucu, Bu. Kudu kaos sik. Ilmu iki kudu pas nek gak pas ya cara nembak gak kena. Mula angger lomo mesti slamet, yakin wis to. Aja pilih-pilih lomo. Pamane dikanca kok nakal gaene nyolongi, mang lomani ora gak nyolong. Wis diwehi kok nyolong. Ngertos? Paham nggih? Heeh. Nomor 3, sedekah niku marasno penyakit, Pak. Kathah niku. Nek ta wong lara kadang diobati dokter gak sehat. Matur Mbah Yai malah kon sedekah. Mintang sedekah ono slametan, njaluk donga kanca-kanca, waras-waras sehat tenan. Enten mboten, Pak? Enten. Nek yo enek masyarakat jeneng wong akeh Bu, watake ora padha. Enek wong sedekah pas lara tok nggih enten kok. Mantek tanggane titen muni ngene iki, kok suwi gak lara neh ya. Naudzubillah min. Nomor 4, sedekah niku ndawakne umur, Bapak Ibu. Pengen panjang umur mboten, Bu? Sing lomo. Kula sering ngasih contoh, kok uwong to, kewan iki lho Pak nek lomo umure dawa. Jenengan duwe pitik kok ngendokan, yo awet gak mbok beleh wong ngendokan kok. Ngerti yo malah dipakani endoke ben gedhe. Paham ya Bu ya?
Pitik sing dibelah, dibetheti, digorengi pitik nelekan tok modele. Wit-witan nggih ngoten, wit apa sing lomo. Nek teng luar Jawa biasanya kok nggih contoh anu Pak, sawit. Sawit itu kan nggon sawit lho nggih luar Jawa niku. Sawit iki lomo banget, mulai ya gak diketok. Wong 2 minggu panen, 2 minggu panen lomone ra umum iki. Ya umure dawa. Paham nggih omongane paham nggih? Wit sing diketok-ketok, dipecel-pecel wit sing gak nyenengne sing nandur, ngoten lho. Lah wong ya padha ngoten. Mulane Kanjeng Nabi dawuh as-sakhiyu qaribun minallah, wong lomo ki cedhek karo Allah. Allahumma wa qaribun minan nas lan cedhek karo menungso, wa qaribun minal jannah lan cedhek swarga, wa ba'idun minan nar lan tebih saking neraka. Amin Allahumma. Lah suwalike wal bakhilu dening wong bakhil, apa bakhil cara mriki? Cetil, pelit gitu. Niku ya suwalike ba'idun minallah, tebih saking Allah, wa ba'idun minan nas, tebih saking menungso, wa ba'idun minal jannah, tebih saking swarga, wa qaribun minan nar lan cedhek neraka. Nauzubillahi min. Nek pituture wong Jawa niku lho Pak sering tak aturne to, pager mangkok luwih kuat tinimbang pager tembok. Ayo dapalke. Pager luwih kuat tinimbang bingung gak dijelaske ya kacau teko pagere digempuri kabeh kok. Ngertos mangkok nggih. Mangkok niku wadah panganan, Pak. Maksude wong sing seneng weh-weh. Senajan mung panganan sak mangkok. Kenapa kok panganan, Pak? Sing contoh. Mergo panganan iki penting, Bu. Jenengan gak ndek sepeda motor, gak dadekne mati, Mas. Gak ndek omah, gak jalari mati. Tapi nek gak mangan iso mati. Lah panganan penting. Mula nek tekok kanca, Mas, aja tekok salat tok, malah tersinggung lho. Kowe wis salat apa urung? Tersinggung kadang-kadang. Ngenyek iki urusanku ngono. Tekoki wis mangan urung ngono. Urung yo tak jajakne. Mesti belok wong ngoten niku. Matuk ya, Pak. Mangan urung. Mbok cak gak tekok tok ya aja. Mulane sing contoh mangkok. Maksudnya piye? Wong seneng weh-weh, uripe kuat tinimbang dipager tembok ning wonge cetil. Ngono lho Bu karepe. Paham nggih? Jenengan iki nek lomo wae lah, omah mbok tinggal seminggu 2 minggu aman. Sing jaga tanggamu. Rasangi ngasu ra usah. Aman-aman. Engko nek maling mlebu lak tangga, sapa kuwi tak ajar lho. Padahal gak mbok peseni lho. Mung mbok pageri mangkok ngono tok. Paham Pak omongane iki, Pak? Wong Jawa niku ilmune top tenan niku. Nek wong cetil lah omah tinggal lunga seminggu ya entek. Nek maling mlebu malah, Mas, dalane gak kono, kene lho. Aku apal, entekno ngono malah. Nauzubillah min. Muga-muga rezekine berkah ya, Bu. Tak cepetno wis arep jam 12 iki. Oh, wis setengah 11 iki cek kuat. Bacute ayat tandane wong sing swarga wau, Bu. Wal kadziminal ghaiz. Orang-orang yang bisa menahan amarah. Ya nahan emosi, gak muringan, gak nesunan. Walaupun kulaturke nesu ki oleh sing penting aja nesoni wong, ngoten. Lan urusan karo wong niku medeni. Mboten ditahan. Ngoten nggih? Terus nomor 3 wal afina 'anin nas. Dan orang-orang yang memberi maaf pada orang lain. Monggo Bapak Ibu, nek pengen ayem dadi wong sing pemaaf, aja pendendam, ndak boleh, Bu. Memaafkan kesalahan orang lain, rasa pilih-pilih. Bu, Ibu, jujur, jangan nate ngelakne tiyang mboten. Pengen di ngapura ora? Tak walik, tahu digelakne wong. Ngono kuwi di ngapura ora ya? Lho meneng lho jajal lho. Piye toh? Pak, halo Pak, Bapak. Jujur tahu ngelakne wong mboten, Pak? Pengen di ngapura. Tahu digelakne wong di ngapura ora? Lho kok gak muni? Ya kudu no, Bu. Wong ki padha, Pak. Padha wonge, padha uripe, padha titahe Allah, padha kabeh. Rasa ki ya padha. Kuwi jenenge ilmu
tepo slira, nek moh dinyek ya aja nyek. Ngono to, Pak. Nek moh diece ya aja. Nek pengen di ngapura ya gelem aweh ngapura no, Bu. Piye nek gak matuk. Nggih, harus memaafkan. Kuwi jenenge rahmatal lil alamin. Ngeten. Wallahu yuhibbul muhsinin. Lan Allah iku seneng karo wong-wong sing tumindak sae. Moga Bapak Ibu sareng-sareng kita ikhtiar dados tiyang sae teng donya ben ngrasakne swarga. Allahumma. Lah tiyang sae niku tiyang sing kaya napa? Jare Kanjeng Nabi, tiyang sae niku man ahsana man asaahu. Wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Baleni wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Nek ngapiki wong apik niku lumrah, Pak. Ngapiki wong elek niku luar biasa. Kok ketoke gak setuju to? Pak, jenengan dijajakne kanca, terus mbok bales mbok jajakne ngono kuwi apike nggo napa? Mung ijole ngono ae. Pak balekne tok to, Mas? Ngono Bu? Sampan dipijeti terus genten mijeti rak mung balekne tok. Mula Kanjeng Nabi niku tiyang sae napa mawon? Sae mergo Kanjeng Nabi niku nek dielek-elek balese sae, ngono lho Bu pergane nggih to? Nggih, Kanjeng Nabi pernah didoni wong, bales mboten? Lah mergo gak bales kuwi lagi ketok apike ngoten lho, Pak. Ngene iki ana sing batin kok kuwi rak nabi ngono, ana sing batin. Aku rak dudu nabi lho, awake dhewe kan umate rak ya tiru ya Bu ya. Tiru ben besok manggone awor. Allahumma. Ayo disetel dilatih. Wong apik di bareng wong apik di wong elek di wong apik tenane ngono kuwi Bu. Paham nggih? Tangga apik di apiki, tangga elek top. Allahumma. Paham nggih? Wong apik tenan niku dulur apik di apiki, dulur elek diapiki. Setuju? Kanca apik diapiki, kanca elek diapiki, bojo apik diapiki, bojo kok dijolne sapa? Kaya sandal lho diapiki. Wong apik tenan ngoten niku. Muga-muga Allahumma. Engko nek sampean iso ngono, nang ati ayem urip gak rumangsa duwe mungsuh, Pak. Penak napa mboten, Pak? Rukun, ngoten lho enak. Lah nek wong gak rukun nek ngomong ayem ya ngapusi. Jajal sampean karo bojo lagi gak penak, gak luruan, ya ora enak, Pak. Sing lanang nyedak malah innalillahi. Rodok rano tak jejeg. Ora enak blas niku. Nek rukun kan enak, nyedak ya ini kene terus awor bila kamu di sisiku terus meteng neh ngono. Omah-omah kok. Kelawan kanca yo tabarukan bagus tur ya. Kelawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun aja tak sia iku sunahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ya Bu ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'an syami wa darati alfa sayyidi rabbal alamin ya
setengah 11 karo tengah jam pisan. Tak dongakno umure dawa, imane tambah kuat, ibadahe tambah meningkat, ning donya uripe mulya, njing ben teng akhirat muga-muga mlebu swarga. Allahumma amin. Kok ketoke koyo jek kurang Bu? Wis mlebu swarga. Engko tak teruske nek metu neh piye malah. Lah mlebokne angel ya. Sithik heding. Jane nggih sing kathah Pak sing ajeng kula aturke sing kathah malah luwih apik iki jane timbang mau apik iki. Ha ning wis wengi kok. Piye teruske ngoten? Mah wis wengi kok sesuk acarane kathah. Apa anu sampeyan ngundang neh ngene apa piye? Sithik heding ya Bu, dongakne sehat panjang umur nggih. Sakderenge ndonga Bapak Ibu, kula betakne anu Pak, produk saking Wali Songo. Niki dawuh Mbah Yai. Sekedap ya minta waktu boleh Pak. Riyen kan kula biasane nek ngaji beto kaset, beto VCD, enten sing ngertos nggih. Niku ki dawuh Yai dados kula ran riyen ngerintis pondok Wali Songo niku kalih Mbah Yai mboten bareng nyuwun dana teng masyarakat enten akhire kula izin damel kaset niku pareng. Dadi kula gadah studio rekaman Bu. Dadi kula ceramah sak sagete nek ngaji ngerti tak gowo, tak dol ngoten. Alhamdulillah kok nggih kenging kangge tumbas tanah nggih pondok. Pun nate pirsa pondok Wali Songo Pak. Monggo binara sragen. Nyuwun dongane Pak niki njing Sabtu niki malam napa niki malam Kamis nggih. Njing Sabtu tanggal 11 niki badhe kepanggenan acara Naharul Ijtima dadi pertemuan pengasuh pondok pesantren sak Jawa Tengah kali pengurus RMI. Nyuwun dongane muga-muga Allah ridho paringi lancar nggih, manfaat berkah Allahumma amin. Malah kula kabarke lan nyuwun donga mbok menawi pengen ngertos Pondok Wali Songo niki kula damel anu Pak, damel sub-sub ngoten. Dadi santri niku saged milih jurusan. Sedaya santri ini sekolah formal. Mulai dayker, KB, TK, SD, SMP, SMA. Mung sing mondok, sing asrama niku sing SMP, SMA niku. SMP, SMA Wali Songo. Enten Pondok Induk, ya Pondok Induk niku sekolahe enjing, terus pelajaran agama nggih enjing mriku. Nah, sore enten ekstrakurikuler. Bakate anak-anak tersalurkan. Nah, sore niku enten olahraga, enten seni, kaligrafi, multimedia, fotografer macam-macam lah. Ngoten. Muhadzasahe percakapannya harian bahasa Arab, bahasa Inggris Pak ken kula. Niku enten sing nomor kalih betul apa nggih Bu? Kula umumke sekedap nggih. Mumpung engko timbang jan dikabari wong liya rak malah sok-sok malah kliru sing ngomong kula dhewe. Kali nyuwun dongane. Nomor kalih pondok khusus tahfidzul Quran. Dadi nggih sekolah SMP SMA tapi kalih ngapalke Al-Qur'an. Monggo